أبي زكريا يحيى بن شاوي وإلى روحي بحول الألباب شيخ وإلى حضرة ذهني وذهنكم وذهن أهلي وذهن أهلكم شاول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hari ke-18 rencananya khataman tanggal pinten? 28 Regule apa enak ning omah ndak dikongkon, enak ning pondok, maka kan 28 to, Mbak? 29 malah jaluk 29 arep padha nonton mriki. Sula apa? Tebas kelambi anyar. Bahan ngajirian ya. Nggih anggere mangke sing napa niku? Nasai nggih, nasai kirang pinten? Kathah. Lah blai alamat butuhne ning pondok nak kurang kathah. Ya. Jak ngebut tekan jam 1 kuat mboten? Kuat asal tanggal selawe balik. Selawe kok 23. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Umi dulu posonan ning pondok paling keri dhewe. Saya tuh pulangnya selalu tanggal 28, 27, 28. Melu resik-resik ngene Mbah Yai sik. Estu pondok meranggen mriko. Kula balike iki mesti keri dhewe. Mergo ya cedhak dhewe, trimo ndurungan. Rencane adoh sak pondok wangwing ming wong loro kok wong telu ngoten tok. Sak meranggen dulu itu tanggal 17 memang sudah selesai dulu. Cuma sekarang dia sesuaikan dengan jadwal sekolah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu nggih. Utawi hadis kang nomor 6 iku an Umar saking Umar radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Umar, sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kulo hale ngucap sapa Nabi. Lau annakum lamun utawi sak temene sira kabeh iku tatawakkaluna padha tawakal sapa sira kabeh Allahi ing atase Allah. Hakko nggih, hakko kata hakko tawakkulihi kelawan hae tawakale Allah. La rozako monggo paring rizki sapa Allah kum ing sira kabeh. Maksudnya iki Allah menegaskan, nak jenengan-jenengan wong-wong Islam kok gelem do tawakal kuwi uripe malah sing jamin Gusti Allah. Niki Gusti Allah nggih, la annakum tatawakkaluna ala wa haqqa tawakkulihi, dengan sebenar-benarnya tawakal. Wis pokoke pasrah. Ya tapi ya tetap usaha. La rozako mongko paring rezeki sapa Allah kum ing sira kabeh. Niki lho, la rozako kum, rezekine kula nyasami, uripe kula nyasami dijamin Gusti Allah. Makanya rasa kuatir nggih. Kame rezuku kaya oleh paring rezeki sapa Allah at-tayra ing manuk. Delok manuk taghtu budal esuk apa toir. Ya manuk ki wis pokoke ngger esuk mabur. Khimasun hale kosong telai. Istilahnya apa nak kosong telai berarti ngeleh ya. Khimasun hale kosong telai wa taruhulan bali sore apa toir bitonan hale kebak telai. Lah kuwi mawon sudah menjadi contoh. Sekelas manuk wae esuk angger koke gelem mentu mabur, telehe kosong, balik sore telehe wis
kebak wis wareg ngono terus pokoke manuk. Nek mosok menungso kalah karo manuk. Estu ini Umi mendapatkan pelajaran langsung ya Allah tiang ngaji torekah nggih wong biasa ndeleleh anak-anake nggih murid kula sedaya wong sekolahe ten takwalilah tiang genting ditinggal mati bojone niku ditinggali anak 6 culik kabeh paling gede niku SMA kelas 1 niki kula contohke niki nggih contoh langsung ya Allah waktu itu kula rak bayangke mendah kaya apa wong wedok ditinggal mati wong lanang ditinggali anak ora trimo 1 loro pinten 6 gitu sing paling gede IC SMA kelas 1 wah niku cerita niku pas niku ndelelekan kula ndelok critane pas mantu ndelele kula reso pas hari mboten saged let 2 hari nembe saged tapi malah justru ya Allah kula mendapatkan pelajaran luar biasa namanya Burawiyah nggih Burawiyah genting anak-anak yang ndelele sekolah nggih ten takwalilah niku beliau bercerita ya kula anggap ketangga wong ya secara keilmuan biasa tapi memberikan pelajaran luar biasa sekali buat kehidupan saya dan iki tak critake ning nggone jenengan sami wah hidupe kula nggih sami nggih wong wedok ngendi wae ditinggal wong lanang mesti hancur apa meneh duwe tanggung jawab gedhekke anak ora trimo 1 6 cilik-cilik malah ana sing bayi urung ana 1 tahun bingung niku wis anane nangis karo nangis apa meneh dulure saka sing lanang ya wong biasa sing wong wedok yang biasa carane ya nanggung uripe dhewe anane nangis kali nangis lan delele ya sing gedhe sing SMA kelas 1 ngerti deritane ibuke niku wau terus delele kalau berangkat sekolah kalau ndak salah SMA niku lho belakang stadion SMA Wali Songo atau apa itu. Dia tuh naiknya sepeda. Dene anake kula wis pokoke ngerti tekad pengen dadi wong sing iso sukses ketang toh bapake ora ono dhek pengganti bapak atau pengganti penanggung jawab buat ibu dan adik-adiknya padahal dia sendiri masih posisi SMA kelas 1. Niku anake kula ndelele kok yo tukul engete, tukul kesadarane. Mangga sekolah niku subuh niku matore dalam keadaan peteng napa niku wau numpak sepeda niku loper koran. Zaman sakmono niku loper koran. Ngerti loper koran to? Jiko koran terus napa niku diterke ning gone pelanggan-pelanggan. Niku direwangi mangkate subuh nggih. Betek-beteke ben iso sekolah golek sangu tur iso minimal iso ngeki blonjo karo makne. Katanya sesasi rong sasi niku kula dereng kuat ditinggal bojone kula nganti 3 sasi ndelele kula mikir lagi kok anakku tak pakani apa. Ya walaupun yang nomor berapa katanya itu ada yang ditaruh dibantu oleh Pak Abdurrahim di panti asuhan At-Taqwa. Lah di panti asuhan takwa tapi kan tetep melu ibuke itu posisi. Lah sing tak gawe makane opo? Ya katanya waktu kuwi ya ming gurus-gurus ning pasar niku to duwe apa misalkan ning omah genting kan akeh wit pring nggih. Golek bung didol ning pasar, mbok golek apa didol ning pasar. Delele kula niku sore-sore carane wong wedok klino nyambut bojone kula wangsul kerja niku kula gampange linggih ning angkruk ngerti angkruk nggih angkruk utawa lincak ngoten niku ndelele kok Gusti Allah niku nek nduduhke kesadarane kula kok lewat pitik Bu Nyai lha pripun ana pitik niku to pitik manak ndelele anake kok ya pas 6 persis ya nelae mungkin Gusti Allah nek pelajaran ngoten nggih iso uga malaikate mendo-mendo pitik kula pas posisi ngalamun kaya ngoten niku kaya ten ngarepe kula niku ana pitik momong anake ya jumlahe 6 ditut mrono mrene mawon teng ngarepe kula niku kula deloki ya Allah iki pitik atase pitik ya momong anake 6 dijak ceker pitik wae iso nguripi anake
Mosok aku menungso ora iso. Itu yang membuktikan terus DE jadi bangkit dari keterpurukannya, katanya kurang lebih 3 bulan ditinggal bojone, tinggali anak 6, ora iso apa-apa, akhirnya disadarkan lewat nopo? Pitik sing momong anak. Lah wong piye-piye anak cilik-cilik kaya ngono wae pitik iso momong, aku mosok menungso ora iso momong. Terus ndelelek napa? Terus esoke katanya dia langsung ngontel sepeda ning pasar Meranggen. Belum pasar Meranggen sing apik ngenten iki jek mbiyen. Ngontel pasar ning Meranggen, ndelelek sing dituju DE waktu itu katanya nenggone buah-buahan nanas. Waktu itu nanas masih jadi buah prima dona. Kanggone wong Meranggen, kanggone wong Semarang sing daerah pinggiran kuwi nanas masih jadi buah idola. Akhirnya kulakane nanas kalih kates. Pertimbangannya iki buah rakyat. Regone murah, wong rata-rata ya kuat tuku nanas karo kuat tuku kates. Kulaan ngoten niku kulaane mature ten Ganepo. Ngerti Ganepo nggih? Ya mungkin sin. Kulaan ning Ganepo Ngubit ngoten niku katanya ya mangkat esuk ngoten niku bar subuh bareng karo anake mangkat loper koran, piyambake mangkat golek napa wae kulaan nanas kalih kates ten Ganepo didol ning pasar Meranggen. Lah jenenge bakul anyaran dodol ya mesti kan disengal-sengol wong, disengan-sengeni padha bakule. Oh wis dimeneng wae, wis dilokke diunek-unekke kula meneng wae. Wis pokoke prinsipe niku wau, pitik wae iso ngopeni anake, mosok aku ora iso ngopeni anake. Akhirnya ya bisa bertahan sampai sekarang. Sing kula atungi jempol. Waktu itu mantenan anaknya yang namanya Mbak Fitriah itu ndelele prestasinya bagus. Ya dari MTSN terus ke MA, ndelele dia bisa kuliah di UGM. Dari UGM mendapatkan beasiswa sampai bisa mendapatkan pekerjaan. Delele anake niku sing nomor 1 sing mone loper koran, dia sekarang kerjanya apa itu di Kalimantan. Kerja napa niku? Ya barokahe dhek ijek SMA kelas 1 nanggung makne, nanggung adine. La rozaqakum. Gusti Allah gantine dalan rezekine gampang. Delele ning gone urip gitu untuk pekerjaan ning Kalimantan. Terus yang nomor 2 sing dingantenke kuwi ndelele kok ya bocah pen ngrumangsani anake wong ora duwe sekolah niku ya tenanan nanti dapat prestasi, nganti dapat napa niku kuliah di UGM dengan beasiswa. Mergo ngrumangsani anake wong ora duwe, mesake perjuangane ibu, nek aku ora bangkit ya ibuku wis ora duwe ya aku balik dadi wong ora duwe. Makanya punya tekad untuk memperbaiki nasib. Niki akhirnya kerja di Jakarta, diambil. Nah orang berprestasi kayak sing rebutan sak pirang-pirang gitu, pengusaha direbutan ndelele kok yo entuk bojo sak perusahaan. Nah jadine padha suksese. Ya niku sekedar contoh. Berarti tenan Gusti Allah itu menjamin orang-orang yang bertawakal kepada Allah rizkine dicukupi. Dan delalah anake iku delalah ya niku mau ngrumangsani dengan keadaan. Wis anake mbok rondo, wis cilik dijak urip rekoso. Mungkin anaknya juga didoktrin, kowe iki wis tak jak rekoso, nek kamu tidak berniat untuk merubah nasib, ya kowe tiba rekoso meneh. Yang delalai anaknya sukses malah jenengan sing anak-anake wong ora duwe sing hanya punya ibu tok niku jenengan harus punya tekad, harus jadi orang yang sukses. Sopo sing akan merubah nasibmu kalau bukan kita sendiri yang mau merubahnya. Nah niku contoh orang ternyata kita mendapatkan pelajaran, termasuk Umi mendapatkan pelajaran dari orang yang mendapatkan pelajaran dari apa tadi, pitik sing momong anak. Nah, makanya niki Gusti Allah ku mesti kula jenengan sami menungso ku mesti diuji. Cuma ya ujiane beda-beda. Gitu ujiane beda-beda. Ana sing awet cilik ora ketunggon Pak, ana sing awet kecili ora tau weruh Mak. Ana Pak mbek makne
komplit, tapi yo Pak mbek Mak tukaran. Pak mbek Mak rezekine komplit tapi ndeleh rezekine seret yo ono. Pak Mak komplit rezekine seret tapi ndeleh anake yo angele ora genah ditone. Makane jenengan rumangsaha dengan apa yang menjadi keadaan jenengan kuwi rumangsaha nggih. Gen jenengan iso sadar bisa menjadi orang yang bangkit, orang yang sukses. Ngoten nggih. Endi mau nang? Terus rawa nggih, rawa ngriwayatake ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Wa qala ngucap sapa Tirmidzi hadisun hadza utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan. Maknahu utawi maknane hadis iku tadhabu budalan apa tohir awalan nahari ing dalem kawitane awan khimason hale kosong telahe aidho mirotal butune tegese kosong piro-piro wetenge. Nah wetenge manuk ya jengene teleh minal jui saking arah ngeleh utawa luwe watarsiu lan bali apa tohir akhirun nahari ing dalem akhire awan. Akhirnya awan ya berarti sore ngene iki lah manuk meledo mulih bitonan hale waret telehe utawa metenge aimum tali atal butuni tegese kebak telehe niku jenengan makane yakin yo ketang sangomu telat sok ono sok ora njaluk iki urung keturutan wis pokoke jenengan pasrah ndonga. Nak wong tuwa kuwi ora mungkin ora ditukokke ora dituruti nak ono anane ora dituruti ya mergo banyak banget. Berpikirlah positif terhadap orang tua. Mergane nek jenengan berpikir positif orang tua marai siji wong tuamu sehat, ping pindho wong tua rezekine lancar. Asabiu utawi kang nomor 7 iku an Abi Umar Talbarra ibni Azibin saking Abi Umaroh. Kala ngucap sapa Abi Umaroh, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya fulanu he fulan. Iza aweta ing dalam nalikane ngungsi sapa sira. Ngungsi itu maksudnya di sini tuh bahasa ketika bersiap-siap mau tidur. Ila firoshika maring lemek ira. Nak kowe iki meh turu. Maksudnya ngungsi iki yo golek panggonan PW. Kalau kamu bersiap sudah mau tidur, fakul mongko ngucap sira, ndonga sira, ngucap maksudnya ndonga Allahumma aslamtu ing Allahumma aslamtu. Allahumma ya Allah niki dungane nak meh mapan turu. Aslamtu masrahake ingsun nafsi ing awak ingsun. Niku kudu wong turu kan kaya wong mati. Ya ta wong turu kan ora obah. Ya ta? Nggih pikirane nyawane mungkin piknik rekreasi tekan ngendi. Makanya jenengan iso ngimpi barang niku kan ya jenengan dalam keadaan setengah sadar. Makanya ketika mau tidur aslam tuh ya Allah aku pasrah karo jenengan. Ya iso uga tangi turu wis ora iso melek meneh. Iso uga tangi turu ora iso obah meneh. Iso uga tangi turu stroke sak pirang-pirang napa mboten? Nggih. Arek mapan turu sehat, tangi turu stroke, ora iso obah. Krungu critane wong sing ngoten kathah. Makane ini aslam tu nafsi ilaika maring panjenengan wa wajah tulan ngadepake ingsun wajhi ing wajah ingsun. Ya Allah kula pasrah dumateng jenengan. Wajah kula pasrahke jenengan. Maksudnya ya sak awak ora wajah tok. Ilaika maring panjenengan. Wa fawwadlu lan masrahake ingsun. Wa fawwadtu lan masrahake ingsun amri ing urusan ingsun. Ya Allah kula meh mapan turu kabeh urusan kula pasrahke jenengan. Urusan anak, urusan bojo, urusan gawean, urusan tangga, urusan dulur, urusan kanca kabeh kula pasrahke ilaika maring panjenengan. Gampang iki nak maksudnya apa? Ini memberikan pelajaran. Kula nyen sampe iki nak turu wis beban-beban ora usah dipikir. Turu itu kesempatan untuk mengistirahatkan pikiran, untuk mengistirahatkan badan. Arep turu kok ijek ngiling-ngiling wae sing ora pas dieling-eling, sing ora kudu dieling-eling. Maksudnya fawatu amri, kabeh urusan wis saleh kesik, wis dilereni sik.
ya dipasrahke Gusti Allah. Urusan anak dipikir engko meneh, urusan bojo pikir mengko meneh, leren dhisik. Wa alja tulan ngungsekake ingsun Dohri ing geger ingsun, ya Gusti niki gegerku ning lah ya Allah, kemenge orang genah sedina pegel gawe ngaji. Nah, esok ngaji, sore ngaji, maghrib ngaji, isya ngaji. Ya Allah, geger ki keselera ngenah kula pasrahke jenengan. Oh tangi turu malah seger, nggih ta? Nggih, wong nak kesel banget kan malah turune ke penak. Rahbatan krana demen ingsun. Warahbatan lan wedi ingsun, nak nganggo ghin kuwi demen, nganggo hak kuwi wedi. Rahbatan krana demen, warahbatan lan wedi ilaika maring panjenengan. Ora liya kabeh kula pasrahaken jenengan mergo kula niku ya seneng kalih jenengan, ya wedi kalih panjenengan. Lamal jaa ora ana ngungsi iku maujud. Walaman jalan ora ana nggon slamet iku maujud mingka sangking panjenengan. Ora ana nggon bali, ora ana sing iso nyelametake nggih kecuali jenengan. Ilaika kejaba maring panjenengan. Amantu iman ingsun bi kitabika kelawan kitab-kitab jenengan. Alladzi ya kitabik anzalta kang nurunake tuan. Wa nabiyika lan kelawan nabi-nabi tuan. Alladzi arsalta kang ngutus tuan. Fa innaka krana setuhune tuan. In mitta lamun mati sira, in mitta lamun samati sira min lailatika sanging wengi ira. Mita mongko mati sira alal fitrati ing atase netepi agama Islam. Maksudnya pasrah kalau Gusti Allah napa? Ya mbok menawa aku turu terus bablas. Ora iso tangi meneh alias innalil lillah. Wi matiku wis mati dalam keadaan Islam. Wa in asbahta lan lamun manjing esuk sira berarti napa iso tangi meneh. Wa in asbahta lan lamun manjing esuk sira asbta mongko manjing esuk sira khairon ing bagus. Ya tapi nak khairon bagus itu maksudnya sehat. Kita mergo mau kan nglerenke awak, nglerenke pikiran, sehat bugar, sehat wal afiat. Mergo ana wong tangi turu malah lara kabeh. Nonton ya Kang ya. Nggih, mergo lara ijek nggawa pikiran macem-macem. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat Sahihaini ing dalem sahih loro anil Barra sanging Barra. Kola utawi lafat kola dawuh sapa nabi, kola ngucap sapa Barra, kola dawuh sapa nabi limaring ingsun, kola dawuh limaring ingsun sapa faile kuwi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah minimal nak ora apal kuwi minimal kuwi jenengan nak meh turu maca Bismillah. Umi kangelan niku Allahumma aslamtu kangelan. Ya minimal maca napa? Bismillahirrahmanirrahim. Ya niku nak kedadian wong-wong turu ki ya 3 kemungkinan. Iso uga mati, iso uga tangi, iso uga lara. Ya napa mboten? Nak lorone terima awake lara kabeh ora apa-apa. Lah nak terus stroke wong tangi turu stroke ya sak pirang-pirang. Bismillahirrahmanirrahim. Mulakno ndonga. Idza ataita ing dalem nekani sira madja'aka ing turu miring ira. Ing turu ira utawa turu miring ira fatawadza mongko becik wudu sapa sira. Syukur bagi ora trimo ndonga wudu sik. Nak abah nak ngijazahi kon apa? Amali abah nak arang sare kon sangu kul telu ya. Wudu dhisik, nak wis wudu aja lali kul telu. Kul hu wa kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Niku ya insyaallah ya bayi anake kula klino niku Mbak Laban kon awet zaman abah disik-isik nganti saiki kalau belum disik-isik enggak bisa tidur. Tapi abah dulu ku ngisik-ngisik Mbak Laban selalu dituntun dulu.
Makanya klino nganti saiki ayat malah sakniki kula tambahi ayat kursi. Riyen apa? Ngisik-ngisik. Nah, itu kan paling dekat. Nah, itu Mbak Laba. Abah itu Mbak Abah ngaji, Abah dugi. Niku Mbak ya wis meremot dadi melek meneh, gegere kayak Abah. Nah, tapi Abah lu ngisik-ngisik kudune Mbak Laba dengan bahasa apa? Kulhu, falak, kali nas. Iku tang disisik engko pun sare. Lah nek saiki Umi tambahi dengan ayat kursi. Tanya dan ambek napa? Janji dengan dirinya sendiri. Aku anaknya Abah Ulil. Aku sehat, kuat dan kendel. Nah, itu doktrinnya Umi. Ya walaupun Abah tidak menunggui di rumah, nah harus jadi orang yang kuat. Mau berangkat sekolah salim sama Umi, mau ke sekolah sama, mau tidur sama, mengucapkan janji pada dirinya sendiri. Aku anaknya Abah Ulil, aku sehat, kuat dan kendel. Kemudian baca ayat kursi, terus kul telu. Nah dari Abah dulu disik-isik ki macane kulhu falak kali nas. Nah otomatis dengan nak iso wudu dhisik. Nah wudu terus sangu apa kul telu. Ora terus ndekok kul rumasanu kul sayuran kuwi mboten. Kul telu apa tadi? Kul huwa kul a'u dzubirabil falak kali kul a'u dzubirabbin nas. Asabta mongko merkoleh sira khairon ing bagus. Lho kok kuwi? Fatawadhu mongko wudu sira wudu aka kelawan kaya wudu ira li sholati maring salat. Wudune ya kaya wudu nek arek salat ngono kae lho. Ya wudu ya lumrahe wudu. Nek wis kuwi sumaz toji nuli turu miring sapa sira. Nek iso ki turu miring. Ala syikika ing atase sisih ira al aimani kang temen kang tengen, maksudnya nak turu miringo menengan. Itu secara apa itu? Secara ilmu kesehatan juga membantu apa? Lancarnya pencernaan. Merune menengen aja mengiwa. Wa kullan ngucap sira. Wa kullan ngucap sapa sira wa zakara lan nutur sapa barra nahwahu ing sepadane Allahumma kuwi mau Allahumma aslamtu dhuwur kae mau summa qala nuli dawuh sapa nabi waj'al mungkin dadekke tuan hunna ing ad-da'awat akhirama ing akhire ucapan takulu kang ngucap sapa sira. Ya nek wis ndonga kuwi aja crita meneh, aja ngomong meneh, aja hapenan meneh. Nek wis ndonga ya wis merem. Asaminu utawi kang nomor 8 iku an Abi Bakrin As-Siddiq Abdullah ibn Utsman ya Abdullah bin Utsman ibni Amir ibni Amr ibni Ka'b ibni Sa'd ibni Taim ibni Marrot ibni Ka'b ibni Lu'ay ibni Ghalib al-Quraisy at-Taimi wa huwa utawi Abi Bakar wa abuhu lan bapake Abu Bakar wa ummuhu lan ibuke Abu Bakar iku sahabatun sahabate Nabi. Kala dawuh sapa Abi Bakar As-Siddiq nazartu ningali ingsun ila aqdamil musyrikina maring pira-pira dlamaane pira-pira wong kang musyrik. Aku weruh dlamaane wong musyrik. Wah nek dlamaan iku berarti apa? Ya bekas telapak kaki maksudnya ngono. Wa nahnu utawi kita iku fil ghori ing dalem guwa. Aku pas ning guwa ning jero guwa iki Abu Bakar Siddiq weruh ana dlamaane wong musyrik. Berarti mungkin orang-orang yang mengejar Nabi ketika Nabi ngumpet ning jero guwa. Wa hum utawi musyrikin iku ala ruusina ing atase dhuwur sirah ingsun. Ya berarti ning jero guwa. Nah, wong-wong musyrik berarti ning dhuwur guwa. Fakultu nuli ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah, law anna ahadahum lamun sak temene salah sijine musyrikin iku nandoro ningali sapa ahad
tahta qadamehi ing ngisore dlamane ahad la absorna mongko yektine ningali sapa ahad ing kita. Lah wis was-was wong jenenge wong ngumpet ning nggowo Nabi ming karo Abu Bakar ning dhuwure wong musyrik sak pirang umpama ndeloki mengisor kuwi wae mungkin kecekel gitu maksudnya ngoten faqala nuli jawab sapa Nabi ma utawi apa iku dhannuka utawi penyono sira iku dhannuka utawi penyono sira ya Abu Bakar he Abu Bakar bisnata ini kelawan wong loro ya Abu Bakar apa yang ada di pikiranmu kuwi mikir sing apik awake dhewe ning kene ketang 2 orang Allahu utawi Gusti Allah iku salisuha dat kang ngaping telone isnain mantepo maksudnya ngono pikiranmu digawe mantep awake dhewe ning kene 2 orang tapi yang ketiga Gusti Allah maksudnya napa nak pikirane mantep pasrahke Gusti Allah ya sing ngancani Gusti Allah muttafaqun alaih atasi utawi kang nomor 9 iku an ummil mukminina saking ibu-ibu saking ibuke wong-wong mukmin Ummi Salamah ya Ummi Salamah wa ismuha utawi asmane Ummi Salamah utawa ummul mukminin iku Hindun bintu Abi Umayyah Hindun bintu Abi Umayyah Hudhaifatul Mahzumiyah apa anan nabiya setuhune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi iku idza kharaja ing dalem nalikane miyos metu sapa nabi mimpetihi saking omahe nabi kala mongko ndonga sapa nabi niki dungane nabi setiap nabi mau keluar rumah bismillahi ing bismillahi kelawan nyebut asma Allah tawakal ingsun alawahi ing atase Allah Allahumma ya Allah ini setuhune ingsun iku a'udzu nyuwun beksa ingsun bika kelawan tuan antadzilla ing yen to kesasar ingsun an adzilla ing yen to kesasar ingsun a'udzalla utawa den sasarake ingsun jaluk perlindungan aku sing kesasar utawa aku sing disasarke au azilla utawa kepleset saking dalan kang jejeg sapa ingsun au azilla utawa kepleset saking barang kang jejeg sapa ingsun au uzalla utawa den sasarake sapa ingsun au azlima utawa zalim ingsun au uzlama utawa den zalimi ingsun au ajhala utawa bodho ingsun au yujhala utawa den gawe bodho ing sapa alaya ingsun au yujhala utawa den bodhoake sapa alaya ingsun nah ini termasuk hal-hal sing kebodohan berjamaah niku jenengan sami misalkan mau mengikuti perkembangan zaman ku ya dideloki nggih wong santri ku kabeh haliyae kudu ana dasar hukume lah saniki sing marak nembe marak niku apa penukaran uang baru ya napa mboten nggih to kanggo THR wong-wong kae to wong-wong sing saka kota-kota meh balik desa narang ngono ya wong sing biasa ngeki THR niku kadang ana sing ngeki THR ku mantep nak duwite kudu duit anyir sing cek kaku sing cek mentu saka bank padahal ki ya duit among ambek anyar ki ya tetep padha ya nang 50.000 anyar karo 50.000 amoh ya padha 50.000 sak lembar 22 10.000 siji ya 50.000 nek kanggone santri kan ora peduli anyar utawa amoh ya lebih baik amoh 100.000 daripada anyar 50.000 milih ndi nak jenengan 100.000 amoh. Ya cuma ini karena ini tradisi. Kadang itu orang ngasih THR, kuwi pengennya duitnya sing anyar. Ya maksudnya mungkin kembali fitri lah. Bar poso ki sing anyar ora trimo atine, sing anyar ora trimo awake sehat awake, duite yo melu anyar. Nganti-nganti ada jasa penukaran uang. Lah hukume pripun? Ngeten.
Kalau kaitannya yang sing kuwi mau nggih niate kan mesti ngeki barang sing apik wong mergone ponakan, mbok dulur, mbok wong tuwa kuwi nek dikeki barang sing apik kuwi kan sing anyar-anyar mesti seneng. Berarti kan niate gawe bungahe wong liya. Gawe bungahe wong liya padha karo ngeki sedekah. Gitu idkhalus surur sedekah. Memberikan kebahagiaan pada orang lain termasuk napa sedekah. Itu berarti boleh. Cuma sing kudu jenengan waspadai ketika jenengan menukar uang, transaksinya itu yang harus diwaspadai. Sing dadekke ora entuk haram hukumnya kalau di dalam transaksinya terjadi transaksi riba. Transaksi apa? Riba. Ribanya terutama adalah riba fadl. Riba fadl itu adalah riba yang ada kaitannya dengan kelebihan atau kekurangan. Lah nak jenengan transaksinya tukar 1 juta, trimone jenengan 1 juta, seharusnya itu yang boleh. Dan kadang duit 1 juta pengen dijualke 20 hanya. Ini asal transaksinya tidak ada transaksi ribanya untuk gitu. Tukar 1 juta, ya entuke ya 1 juta. Tapi kok ono wong sing ngono kuwi? Ya ora ono. Biasane 1 juta dadine ana sing 100, ana sing 950, ana sing 970. Lah ini yang menjadikan tidak boleh haram itu karena ada unsur riba. Tukare 1 juta dadine entuke ming 950 utawa 970. Ini Umi memberikannya supaya jenengan umpama besok-besok jenengan menggeluti niki niku jenengan bisa memberikan jalan keluar. Nah jalan keluarnya piye gen entuk. Nak mau 1 juta dadi kurang, itu kan berarti ada pengurangan. Itu namanya riba fadl. Ada pengurangan kan? Yang boleh ya tukar 1 juta dikei 1 juta. Mesti wong ora ana sing gelem. Lah ben entuk apa itu fadilahnya atau untuk hasil kerja carane piye? Ya wis tukar 1 juta kei 1 juta, tapi jenengan memberikan upah atau ujroh. Lah ngatane iki wis Mbak aku tukarnya Mbak iki tukare. Tapi kan jenengan bar diijoli iki mau ana pengertene. Mbak matur nuwun iki 30.000 kanggo jenengan. Berarti 30.000 ini bukan riba. 30.000 ini hasil apa? Ujroh atau upah. Lah sing ngeten iki boleh, sing tidak boleh nak langsung dipotong 1 juta langsung dipotong 30.000. Itu yang tidak boleh. Makanya niki mbak-mbak besok jangan sampai ada praktek semacam itu. Nak jenengan terpaksa punya jasa praktek semacam itu yang nganggone tadi apa? Jangan riba, pakainya ujroh. Mbak, aku gelem nukarke. Wong aku ning bank kanggo antri tukar duit iki yo suwe wektune, ngantrine ya suwe. Paling ora ya jenengan ana pengertiane to, Mbak. Jenengan tukar 1 juta ya monggo terserah jenengan. Aku arep diopahi piro. Asal jenengan tidak menentukan dupai 30 ya alhamdulillah. Rodok loman dupai 50 ya alhamdulillah. Lah ini yang boleh karena tidak ada unsur apa tadi? Tidak ada unsur ribanya. Yang dilarang kalau ada unsur ribanya. Atau semua wong kon jenengan ning omah karo wong tuamu nok ngono nok ijolo duit 1 juta iki ijolnya sing anyar-anyar. Gelem jenengan ngerti carane, nggih. Mbak 1 juta ijolan 1 juta tetep 1 juta. Engko aku tak pengerten dhewe karo awakmu. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki al-asyir. Nggih. Hadisun hada utawi iki iku hadisun hadis sahihun kang sahih. Rawang riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi wa ghairihima lan liyane Abu Dawud wa Tirmidzi bi asani dasah kelawan pira-pira sanad sahihatin kang sahih. Kala ngucap
sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun hada utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan sahihun kang sahih wa hada utawi hadis iku lafdzun lafat iku lafdu Abi Dawud lafate Abi Dawud al-asyiru utawi kang nomor 10 iku an Anasen saking Anas kala ngucap sapa Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku kala ngucap sapa man yakni ngarepake ingsun idza kharaja ing dalem nalikane metu sapa nabi mimpitihi saking daleme nabi bismillahi ing bismillahi kelawan nyebut asmane Allah tawakkaltu pasrah ingsun Allahi ing atase Allah wala haula lan ora ana daya kekuatan iku maujud wala kuwatalan ora ana daya kekuatan iku maujud haulun kuwi kaitannya dengan ketakwaan kuwatun dengan mencegah atau menghindari maksiat illa billah kecuali kelawan Allah yuqalu mongko den ucapake lahu kedue mat hudita den wae pituduh sira wa kufita lan den cukupi sira wa wukita lan den reksa sira wong yang anggere pasrah karo Gusti Allah setiap masuk rumah kok ndonga iki insyaallah diparingi hidayah dicukupi uripe direksa Gusti Allah wa tanaha lan ngedoh anhu sangking man sapa asyaitonu setan yo mlayu riwayatake wa ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi wa Nasa'i wa ghairuhum lan liyane Abu Dawud Tirmidzi Nasa'i wa qala lan ngucap sapa Tirmidzi hadisun ayada utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan zada nambahi sapa Abu Dawud fayaqulu nuli ngucap sapa setan yakni negesi sapa nabi asyaitona ing setan li syaitonin maring setan akhara kang liya kaifa halikaya apa laka ketuwe sira biro julin ketemu wong lanang qad hudia kang teman-teman den wae pituduh sapa rajul wa kufiya lan den cukupi sapa rajul wa wukiya lan direksa sapa rajul wis pokoke mentu saka omah ya ndonga mlebu saka omah ya ndonga dijamin aman selamat. Nak wong Jawa dongane apa? Slumun selamat. Al-hadiyah asyara utawi kang nomor 11 wa an Anasin lan diriwayatake saking Anas kala ngucap sapa Anas kana tinemu sapa akhwane dulur loro ala ahdin nabi ing atase mangsa utawa zamane nabi wa kana lan ana sapa ahaduhuma salah sijine akhwane iku yakti nekani sapa akhwane annabiya ing nabi sallallahu alaihi wasallam wal akharu utawi liyane iku yahtarifu nyambut gawe sapa akhir sing siji nyambut gawe sing siji sowan nabi fasyaka mongko watul sapa al muhtarifu wong kang nyambut gawe akhahu ing sedulure sapa muhtarif lin nabi maring nabi watul kening nabi faqala nuli ngucap sapa nabi dulure kula niki lho ana urip wong loro tapi dulure kula mung ngongkang-ngongkang sing kon gawean aku masak aku kerja aku madulke dulure dhewe jawabe nabi la Allah ta menawa sira iku yurzaku den paringi rezeki sira bihi sebab akhohu wis disabarke ya rezekimu kuwi ya mergo kowe ngingoni dulurmu sing ongap angop dulurmu sing longgar nganggur menawi jenengan sesuk kecoba Amerika padha-padha duwe mbakyu tapi mbakyumu mung ngongkang-ngongkang HP nantok jenengan sing dikongkang-kongkon kuwi bojone dhewe kuwi insyaallah sesuk dadi dalan rezekine lan lancar rawang riwayatake
ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi bi isnadin kelawan isnad sahihin kang sahih ala syarti muslimin ing atase oleh nyaratake muslim yahtarifu utawi lafat yahtarifu iku yaktasibu nyambut gawe wayatasabbabu lan gawe sebab wallahu a'lam bissawab wal khata.